dhuwur ya, Pak. Wah, pion. Iki tipe apa, Pak? Iku pa? Air Force One Pandale. Pa seneng gak sampean? Cocok apa gak? Ya seneng pol ta, Pak. Kaweren iki. Makasih ya, Pak. Api aja nih bar sepatu warna ireng putih ricik. Piro iku Mas Kral regane? 500 piro ngono lho, Dik. Lali aku pasti nih. Sepatu <tik> di <tik> Mas Kral 500? sepatu iki regane 500 ayo mas kral tak genten ane wes le regane 500 ngatus opo perlu tak tambahi rong ngatus cek tadi peto ngatus ya opo mas kral le emang sus regane asline sepatu iki piro mbak lel samen tak kanan iyo iki sepatu nek api kaya ngene edisi terbatas regane ku rong juta munga gak mungkin mbak lel sepatu api kaya ngene ku regane 1 juta modon samen dikibulia me mas fi iya mas kral Temennya, sepatu ini anaknya -anak kira-kira orang juta munggak. Iya, dek. Tapi gak apa-apa sih, kak. Udah siadung tuku. Ngono itu loh, Mas Kral. Sama yang jujur. Menutup-tutupi tekananku. Maka aku lah tak percaya iku mau ngurung-ngokno. sepatu api itu ngono-ngono dusir gani 500 Aku lah habis ngomong sama Mas Fikral. Agbar aja di kulinak, no. Ditikok no barang-barang larang. Mau dinemben itu loh, dari kebiasaan. Kan iyo ga masalah dek, wong akbar tuku sepatu iko lo iyo ga sering-sering. Lah iyo mbak sus? iya mas kral, betul samian, kerja gawe opo ya? Le ga gawe keluarga, me gawe anak. Mbak Lel, samian gelema, mas Fikral kerja, tapi duit gae belanjani wong liya Gelem opo ga eh? Kepingin tak suna pengilora mas Fikral, sawo mururit. Kok kate kerja belanjani wong liyo? Lah iyo mbak Lel, ngono samian kok komentar eh? Maksudnya mbak Lela, ga popo akbar di teko no, cuman... Cuman opo, cuman samen jaluk bagian pisan, katin jaluk mas-masan Kok gak bosen sampeyan ku mbak Lel, mbak Lel mas-masan. Sejauh mas-masan sopo. Maksudnya mbak lelah cuman ojo di sing larang-larang nemen. Arai iki ini lo seumur si piro, engkau lo ujung-ujungnya sampe geden jiat, ga gelom gaya barang biasa. Ya opo ha, kulino, kulino merek sing apik-apik kulino barang sing larang-larang. wis kono lo mbak lel samen nuku nyapu wo, rame rami perkoro sepatu woi, wong sing nu iku lo ga bebar, kok samen sing ngomelai sumpah bar wapi sepatu ngebar, saking tanda susi wis gak enom le ga perawan mane, coba tanda susi senom, yombois tang hai sepatu ini iki bejoi samen lo mbak sus, kokon kok ga sepatu ngono iku, pasti tambah keren Oalah oh Mas Kral, bojoku bayarane piro? Kok dikongon tuku sepatu ngene iki? Samene ngejak guyon ta opo Mas Kral? Ya cukup Mbak Sus, lek baro tuku sepatu ngono iku. Wong bonus teko aku iku lho turah-turah. Ancen bonus bojoku turat-turah Mas Kral, tapi turane -tura melayu nang aku. Pas iki tantesusi nang sampean. Lho ya pas ta Le, wong sikile tantesusi iki lho, padha ambek sikile sampean. Hati-hati ya bar lek like, gawe sepatu iki. Iki sepatu larang lek dele dele sing genah ojok didele ning ngarepe dicolong wawan ambek Gilang meringis kon. Orebmu saiki wis penak le, wis mulia, wis makmur. Lek dipandhakno ambek zamane ayahmu takib biyen ya wadobar koyok lané dan bumi le. Namas Fikra lawakmu iku sing berbakti, Mas Yotala, Mas Fikra iku bapakmu walon, tapi wonge iku jawo nang awakmu le. Ya kudu Gelem nang mamai ya kudu gelem nang anake. Ko ndak eling asus, jaman biyen tau memplosoro Akbar, tau nyiksa Akbar, agep saiki? Sio-sio Akbar regata grejoq banyu saceret tak brui ambek ondo kon. Lah pose sampeyan Mbak Lel, bahas-bahas masa lalu. Senengane lho mengungkit di story. Wong aku saiki wis berubah, Mbak Lel. Le, mamamu karo tante Susy Kotom and Jerry, ga aku. <laughs> Ya wis Le, papa kate budhal kerja dhisik. Klambine anyar Tambah lemu sampean Mas. Jaya tamakmur. Budal sik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas. Ya. Budal kerja. Duh, kalah seger bojone wong. Kon lapo nyimpen foto ini mas Fikral di HP mu? Yo iseng elang lang. Apa ose? Kok pandanganmu kaya aneh ngono? Ojo iseng gak karuan lo Konrad. Kon lapo nyimpen foto ini mas Fikral di HP mu? His. Apa sih lang? Aku nyimpen foto ini mas Fikral, Soalnya aku kepengen kaos koyo sing dikai mas Fikral Kono coba ya lo Rat. Mana meneng gelendem. Ojo sampai aneh aneh. Iku ngono bojone uang. Kon kok tambah gak karu karuan sih lang? Ojo fitnah kon. Pokoke kon sampe aneh-aneh tak kandhano kon yo nang mak. Kandha nopo nang mak tapi kon no ojo sampe yo njaluk dhuwit nang aku lanang kok lamis, pinter gawe omong. Wong wis dikandhani. Aku nyimpen foto ni Mas Fikral soal aku kepingin kaos koyok sing digawe Mas Fikral, aku kate takon Mas Fikral dewe sungkan lang. Game takim! game. opo oh, ta her. Tak game baluk. Takim, metu oke. Takin gak ono di omah cah, wong ngekerjo. Ojone no. Aku ro di ro oke. Metu oke. Aku ancene wong melarat, Kim. Tapi kok ora iso sampe rae dhewe. Dreams. Ayo metu oke. Bacokan los sampe hati. Kon njojok jagoan sok preman kon. Awu mulu krempeng disit buruk e bacokake aku ga wedi. Samben maapo yo cah hir? Takin gak Ayo <tuh> <tuh> game oh, kon lelanang metu oke. Aku nang kene iki marani kon tarung. Ayo game. Lara tiku game nang kon game. Pak, waduh. Samane mabuk iku aja masalah po Pak. Bapak enggak mabuk, Le. Bapak mek enteng. Iya, ayo muleh. Amma. Bapak ora iki takim-kim metu lagi. Wan tolongan, agen wan bapakmu jajan muleh wan. Mbak Lulu iki lho wedi. Cak takin gak ono, wong kerja. Iya, Mbak Lu, iki tak gowoe <res> muleh. Ya lu tolong ya Mbak Lu, ojo diomongno Cak Takim le Bapakku rene, di tambah dowo. Lah apa kan berarti Takim? Kami ku e tohir. Mas <laughs> Takim limo. Lah saya Pak, ay mule Pak, ay mule Pak. Paniku elek game. Ojo ngroweng ae Pak. Bapak gak trimo kan. Takim seger rupane koyo ngono iso bepeng telu. Bapak nggak bisa-bisa naik ke tebing pindu, ke keturutan. Iyo, <tipuk> iyo, meneh samet ke telu. Aduh. Mulih, ah, ah, Pak. <tipuk> Tul, no, nah, Bapak iso melaku dewek. Tul! Tul! Iyo, iyo, tak tuntun. Wis, Bapak iso melaku dewek kan mulih, oh. Ntena nama. <tipuk> Iyo, penting sampeyan langsung ngomole lu yo. Iya, timpatak kampleng kon. Wis. Lala! Kon masak apa, Le? Kon mabuk yo, Hel? Enggak, Le. Enggak mabuk aku luwe. Kon masak opo Aku masak jangan bayem apa. O. Aku oleh jalu-jalu. Wetengku kuryuk-kuryuk. iyo nga dekau sing gena ojok kaya iyo nulik jawab panganan si tak cukup ada mabuk warik irek ojok mutak kon mutak dikini awaskan iyo ojok agak ke lel wadikak ke pangan iyo lel cium lel ojok kurang ajar hil cium lel kon gaili nga awak mutak uceda ambi aku <laughs> boleh woi boleh woi cium lel <laughs> Etiyo do he do heh ati yo No Halo Ora Apa aku gak disiram leleman man payem lele Aku leman Abane tohir Apa, toh, Apa awakmu hir Maton Saman iku uelek Doyana, <ENGALAN> ingin, aku gak doyan abis sampe anak. Ndi sosok ku Mak. Aku nyuci entek sepuluh hewu. Dibayar fikran sekat sosok petang bulu gini. Kapok akun disiram lela. Mabuari kulelio. Iya, Mak Tun. <tuh> Oh Her bedas mabuk. Mulih kon Her, mulih Kon di tak siram lengo gas kon yo. Kon tak celokno wong kampung lho. Aku bengok lho iki, Her. Tolong. Tolong. Mulih yo Her, mulih. Mulih yo kon Her? Opoko tho Mak? Tohir mabuk, Pak. Jan mulih, Pak. Rupane mari gambu lela. Iku disiram banyu ambek bayem karo lela. Tak popo le sing nyiram lela. ayu. Lese nyeram sampean, tak tegak! Heheheheh! Wadadadah, ya, lana ngopo kon hir-hir ngisi-ngisi ini, kok resek! Koni ku cilik, teh! Koni ku koyok kuman, heheheheh! Oh, coba lapu aku, timbang tak dilat, kon! Bagi-bagi, bagi-bagi. Teh, Iku <tuh mafanya> lho, tulungan apa ete, lang? Bandu lang? Tepi temen ngesincap apa, kon? Lang! <tuh> apa, <mafanya> Mak? Iku tohir, nabuk, tulungan <mafanya> apa <lho> ete, <tuh> ake? <mafanya> okay, ake, Pak. Lang, jawab tolong. Gotongan tohir, brengsek, iku mule. Pekson, Pak, mule. Mule, kon, hir! Ojo, jahat-jahat, tak <tuh mafanya> rela, sayang. Hir! Kok nggak sungkan Fikral ngomong lela sayang, lela sayang? Oh iyalah lah, Fikral Ayo, boleh, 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 boleh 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 Ya, eh, egois, awakmu dari RT emben ganti periode, aku katanya lo no, kamu Serep cang, serep kuasai, Gak beres! <laughs> Susi cantik! Oh, <laughs> sus, mabuk eki sus! Kon kurang ajana, Aku tak idol ni loh Mabuk opo sih kon kok geremong! Pompantik rek uti! Ha ha Wan, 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 wan! Gali kan, ganggu wong maneh! Resek di indi kupak, bapak kupak! Resek di ome mbak? Lela wan, rupanya mari disiramiki kok telus kabeh! Cuk, ngisi-ngisi ini sama Pak, rese pak Resek diome mbak Lela Lu ngono gini aja pak Bapak gak resek wan. Bapak mau jaluk mangan Malah disiram bayam sama mbak Lela Gak mungkin sama ini jauh mangan toh disiram bayam sama mbak Lela Pasti samen ganggu mbak Lela Kok ganggu apa yang nang Lela hil? Kok aku tuwek ngisi-ngisi ini Anjani bapak gak iso nyuntuh yapi nang anak Sama iku ku mabuk ganggu wong kampung Tuh n'ajak wani lo wan nang wang tuwek, ojo dati anak duraka. Bapak kaya samian iki kak iso di jarno, le di jarno tambah kak karu-karuan. Samian ini, karu ini kupa sebenernya contoh n'o singapi kaya aku. Wan, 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 wos, wan, wos, wan, iku lo. Jugono salin wan, bapakmu wan, teles kabeh gilo. Nyusah no ae seneng Wan, klam bising teles delen di wan, jarno kono ilang. Ayo wan, digawan ang jero wan. Engga, Nga le aku sumu dekene ke ngeses. Nga le wan, kan berante pongor raimu kan. Mule, mule. Wan tak mule si wan. Ya pak suwun, lang kon dekene nialang kan canono aku lang. RT goblok, cuwili unoko iso depili warga. Bapakmu marima bodi indi si wan. Aku dewek iyo ga arro lang, paling iyo mabuk ambil konco-konco iyo. Sumpah tala, sangking iku bapakku. Leh gudu bapakku, lu tak tinggal minggat ambil aku lang. Sabar wan, sabar. Kon ngerti? Mang bapakku resek di omecak takim, terus resek manenang omebak lela. Aku isin lang ga diana iyo e lang. Salah wong tuwek karisiji. Tuek ga nuwek iyo! Wiswan, wiswan. Aku mang iyo kaget wak wan. Moro-moro makku iku bongok-bengok, tak kira ono apa. Eh, dibani bapakmu iku digambar banyu, Mbak Lela. Ya untung sik banyu. Coba ono Mas Wikral, Mas ya si, ditonyor jarno wis. Mbak Lel, jangane sampean siram no kabeh yo nang tohir. Yo iya, sak panci ku mau tak siramno kabeh nang tohir. Lancane emosi kok aku, tohir kurang ajar. Jarno susleh gak trimo cek rene. Tak tandangane meneh. Ono juga nane Mas Fikra ngono lho Mbak Lel, tohir, aku gara-gara Tohir, karepku kepengin mangan jangan bayem mawon-mawon enak seger. Ya mangan tongkol iku <sukut> lho mari resik nek ngene. Waalaikumsalam. Oalah dirasani tekor Masku. Nggo opo Gojajan karo masker mbak sus Oyo mbak sus Barok lembur Mulenya rojok bengi Soalnya kirim baran Nampet Surabaya suraboyo Ikilo dek Pesenali samian piah Bener kia mas kere? Lah betul iku mas kere Mariki rambutnya samian tak rumati Cekak garing Cekak rusak Cekak bercabang Samian salin-salin odisik Terus maem Kau samaem dek Aku suara kok Lah kebiasaan Maem dek jobo Wombojo ikilo ya masak Ya wis dang salen ayo kene. Tak maskeri rambutnya samian Nah, iya betul iki Mas. Hmm, ambune rek wangi. Anjani api adik Wis ta lama sampean menengo manut, tak benak benakno. Engko rambutnya samian iki bertahap sehat, walus, gak rusak. Mosok rambut lek diutik jan koyok kaku kawat. Heh, iki lho. Lon rambutnya samian Brodol, Berodol cilik-cilik. Mangkane ta ojok kakehan gonta-ganti semerae. Wis jarno iki. Yo iku rek salon gak payu. Lah kabeh-kabeh dicandak dhewei, jan modele iku lo. gak percaya nang wong salon. Anjene samainku wanita multifungsi, sembarang serba iso. Lho ya kudu ta, kabeh dipelajari, cek mandiri. Apa maneh lek urusan duwit iku Mas Kral? Uh, yo pinter pol ta. duit di sementon di lemari gak digai tuku kau di mana mbak lel nyonya oh, nyocot, nyocot kayak radio rusak itu lo gembret deh kai siapa nomor rambutnya papa itu mah di maskeri rambutnya papamu itu lo rusak bercabang glon rontok kabe wangi abu ya, ma. mah ya wangi aku mage, mage ono bisa lelapus sih Wah, rambutnya sampe ini sehat kok, gak masker, gak usah. Ini khusus masker untuk rambut rusak bukaan salon kono lo mas kral. Engko jenengi salonnya lela gemoy. Engko aku tak daftar tadi kasih re. Lah aku tadi apa? Yo ya, tadi pegawai ini ta. Wong samain sini so. Kok pinter aturanmu? sing di Bukakno, buka no bojoku. sing di kongon kerjo aku. Kasih re awakmu. Ujung ujungnya kau oleh bati kok korupsi. Ma ayah ma. Bar ayo bareng jaket bar. Melok nang me tuluri ayah. Dek kali pare. Gak nginep kok langsung mulai. Ma aku tak melok ayah yo. Iya nak melawayamu jagetan ngono lho. Bartanteni ngarep ya. Di mendung kok kowe montor kono lho tadi podi kudanan saken pasti muline ya bengi. He. Ja jago ayamu. Ya. Lek nang Kali Pare gowo montore Umfikra lah ya apa? Soale iki mendung. Engko lek awakmu kudanan nambe ayammu bingung. Ya lek duwe mantel. Lek gak duwe mantel Ya lagi omongan ose. Ya, cari pap Om um Fikral juga kan gak mau pilih. Soalnya mendung mau dini udan. Gak usah, lalapo. Ayah gak seneng kan dalam no dunia wong. Mending awak jual sepeda anai ayo. Yo ya, Sik. ya tak omong nama no masih. Tan. Ma, ayah gak gelem. Gak gelem nih. Eh? Yo, gak gelem. Ngomongi lu ya opo. Nggak gelam aku ngadunyoni uang, ojo mokso, ngremenu aku ah, aku duwene sepeda, aku anceni wong melarat. Lakaran samenku lapos sih mas kral, nawani takim sih nggak tahu diriku. Bandung pak sepeda, Bandung pak penduso, jungkel ya sokur, takimiku anceni melarat sombong. Mangka nek adik-adiknya sogi, ame pengeran. Waalaikumsalam. Hati-hati. Iya, Mak. Waduh, Rek. Pelakor mba-mba, cantik takon, ojo mulai ngare aku, aku gak tau ngare kon, gak iso meneng alambemu, tak tapuk marigi. iki. Opo? Kon katin tapuk aku? Hmm, tapuk nake. Lek gak tak cucek yo kopemu Kon niku cili, ojo nglamat-nglamat, aku ngempet sabar yo nang kon. Dasar pelakor, sukanya mengusik hubungan orang. Untuk balang aku! Untuk balang aku! Untuk balang aku! Untuk balang aku! Ues! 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 Bulan! Bulan! Istighfar! Istighfar! Ues! Pelakor itu mama lelah! Melakori Sopo sih Ratna? Pelakori mbakku Anggi! Dia seneng nih wawan! Lang! Dalam istirahat pacaran, itu gak ada kata-kata pelakor! Gak boleh kau ngomong-ngomong dengan Ratna! Ratna itu yang lebih tua! Iyo kon niku lan delok niki di ngliki e sampe potol. Iki nek muarat? Iya Mbak Lel. Ade ati mamakna lah, iku ngono ular berbisa. Diam-diam beracun, gampangan. Heh, gak oleh ngomong koyo ngono gampangan. Sak tonggo, sak kanca, ojo tukaran bendino ketemu airata amel budise ratna. Airata, el budise. Awas nah, kon nyolan. Wis ratna gak usah Opo gelut ta? Ayo gelota, ayo lek eh. ayo. Heh, uwes. Kon oh, niki titit-titit gelut. Katon iki dadi petinju ayo. Ndak ngono lho. Anggi pacare Wawan iku ha. Iya. Mbak Anggi cantik kidul aku mamalele. Iya cantik. Anggi cuantik, cuantik pol ai menpu. Menpu rek, menpu rek. Lel, Mbak Lel. Yole. Masikal nandi? Lah iki masikal dijedeng ado sopo ae. Aku yausepuro ya Mbak Lel, ambek tingkae bapakku mang. Oh. Iya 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 iya. hari mau ngisru ngisru laporan Mbak Lel. Ora lapo-lapo. Mek jauh mangan. Tapi gremeng mangan tak kumpul mulik angil, akhire tak gambior. Aku isin tadi anak eh, Mbak Lel, bapakku koyo ngono. Wis-wis, wah e eh, bapakmu jane koyo ngono. Engko kapan-kapan lek bapakmu pas waras rene tak kandhani, ciek ora dibaleni. Wis ora apa-apa, Mbak Lena temenan ora apa-apa wis. Sepurane lho yo Mbak Lena. Iya, apa-apa, sing salah udak awakmu. Wis salah. Yo. Yo. Kok kaya ana suara ni wawan sih, Dik? Lapo? Anu, Mas, saking golek bapak e iku Oh. Dik, rambutku iso halus, Sun? Yo halus, Mas. Wong mari di masker. Manganeh lek di rumah bojoe iku sing manut, bojoe iku akan memberikan yang terbaik buat anda Mas Fikral.